Ya. Ditung sing ndak dalane aku ngapusi. Ciro. Kok nek kurang njaluk wae. Pri, Piye, Lek? sinden nggon aku kono lho. Heeh. Ya tuk saweran sak yutane kancane dikai blas ngono ki ya mulih terus awake terus ra karuan Endi? Sinden nggon aku Lah kono. kene ora kok. Berlomba-lomba Kuwi dalam anggonamu kono. berlomba-lombalah dalam kebajikan. Nek do mudeng ya wong urip Iya. mung sementara ning kono kira-kira ra tekan atine. Nek itu rezeki sing 2% ki disumbangke ngono ya, Lek ya. Yatim piatu. Heeh. Ya ben kok tak Kaya to kene- aku ngono. Kok tak yake Mbak Yuku kok yatim piatu soalnya. Lah heeh lho. Ya iya. Lah Wis aja tak ganggu rasa diwangi cor rasa digirongi rasa Rasa digambelis menan ditabuhi, dosa itu men kono dhewe. jeneng. Menan jenenge nyambut gawe. Lah, Jenenge iya, Pak kok Seno tim. dhewe kok. Jenenge kru dalam sini karo warga laras jadi- ngono. Arep nyorong lengkeng dhewe ya wis ben apa-apa. Kowe ngopo kowe iki? Lah aku ya linggo ora ditabuhi kok. Nyanyi yo sikik kok tak tabuhi. Nganggo apa? Wis to, ora usah nganggo wiyaga Mas Rawatoni si ana Pak Dalang sak wis to, Mas. Kayak dalang cangkeman kaya mbiyen. Heeh, ya. Ya cangkemmu barang kuwi. Maksudnya sing anu lho, sing ora nganggo musik. Dalang jemblung. Heeh. Heeh, ora apa-apa iso aku nek ming engko pokoke cangkemku mangan gamelan sak pangkon ngono wae wis. Iki ngangge bawa mboten. Nganggo sak yuta kok ming terus ujuk-ujuk. Kok wektune silak entek iki. Oh, Wis apa pamundutan kok le. Ngapa lho jare ra melu omong kok melu omong. Kok sekecap do sekecap. Ya ben lah. Kok ngapa? mudeng tata krama Jare arep sithik-sithik. Menang. Mimin ya wedi karo Tati. Wiwit manis. Sindan ngono kuwi iso sing mlebu swarga gelungane tok lambe-lambene rusak kok. Nah ya jenenge ya malaikat ya ora bodho, malaikat wicaksana lah ya. Awake neng ndi? Ya sebenarnya gelungane tok menungsane ora. Lah ra tutupi ndak becik blasak pit-pito kok karo kancane tegelok aku. Gek terbukti ya, Ya dhewe ya ngerti contohe sokeh semen ra. Nek sik mlebu swarga gelungane to ndase nek. Lah mbok lah piye makakno gelungan iki cementel ndas lho. Mula sok kabeh ning kono ditekoni mripatmu tok nggo apa? Oh mripatku tok nyawang apik-apik, tanganmu tok nggo apa? Tak nggo sedekah. Oh lambeku apa? Tak nggo omong sing becik lho. Lah nek lambemu tok nggo gunjing wong, tanganmu tok nggo colong jupuk ora karo kanca-kanca. Ora dono weweh. Ih aku wedi nek urusan akhir. Aku nek apa Lek nek kono mangane apa? mangane nanah uwo mangan septi aku nek cerita seperti mangan daging saudaranya sendiri. Aku nek urusan akhirat aku kuwi wedi jangan tok. kapan? Aku tidak mau mempermainkan Kapan? urusan akhirat tok. Sesuk ta? Sesuk ya pikir sesuk ngopo pikir saya. Lah Aku ngapa? dibiang. Aku sing ngatasi wong koyo ngene tekonku bosok ning ngono iki ra tegel aku nggon mangan duit-duit ngono ki ra tekan. Lah aku nek ngene dadak laporan ngono apa piye? Ya ora kudu laporan ning bukti nyata kanca-kanca anting sing bocah remudeng dosa wis kaya ngono. Hi. Lah. Iku geblak rada rene kowe kok. Anderek sampeke Pria bagus. Sok cantik to, Lek. Sok cantik to. Sok mulut. Kang olah Tuh, mesam-mesem ngono to. Mulut Suara tanpa rupa ya apa to? printot. Eh, Mulut berbisa. Ih, berarti apa? lu berbisa ulo Ketoke ya. lambene. Pak panitia niki mbok didunke wae bintang tamune rasa nganggo iki. Lah kowe iki Satpol PP apa piye arep ngedukne kene iki. Lah ya ket mau omongan wae lho. Ya nek pancen kowe konsisten. Nek kepengin duit rene tak nehi. Gelem kowe Lek, gelem. Ra gelem Ora ya wis. berkah, ora berkah. Meneng aku arep bawa, nek ra gelem ra samong. Atine isine rimarung tok. Iya. Jenenge koyo isi dondong ae lho. Ngerti ra? Tenan Dik lho. Aja dadi dondong. Dondong ki rak njabane alus to, Apik, heeh. ning jerone ting cringi. Aja kaya salak yoan. Salak kan njabane elek, jerone apik kuwi ora apik. Pilih duku cilik-cilik. Duku kae alus, ning sing cilik kae ora ndelongi. Ki milih salak rimarung. Iya lah. Aku nek ngono ki lah polesane semu belakang. Lil, Pak Seno ki kleru tenan milih sindian iki tenane sing wis
kewanen iki liyane bener mung siji tok iki. Anu sindhen 8 cameu kasemene terkontaminasi jim. Enggak Kowe iki nyapa lho. Wis digaris. Mbok ngelingi mbiyen kowe kaya ngapa? Kan biyen aku jak ayu jak tetek saiki wis tuwa ora payu. Kok terus kowe mbok tetek. Ayo bacotke. Sawan menyang kota gede. Aku ngegak ide sak yuta tatin tak talangi sik iki ketoke kok rasa-rasane kaya ora penak. Apa meneh? Ora penak perkara apa? Ora penake piye? Ketoke sing terakhir iki engko sing selain kuwi ya kuwi elek sisan. Kowe iki ngopo ya kowe iki? Lah mangkel e. Aku ora ngomongke kowe kok. Lah ngomongke sapa? Kowe iki sok GR kok. Lah kok ming tundone kaya si iki banci tua kuwi. Wong Pak Seno ora ngomong Aku ki ming ora soalé terakhir ku kan sing nembang Liwung Prastiwi. Kae nek njaluk luwih nekat e kae. Mesti terus ming, "Nih, ngono kuwi." Ini ndol. Wah, cilaka banget. Sapa ta? Pandal iki sapa? Hah? Dal iki sapa? Ora ngerti. Sapa, Bu? Salah jenenge? Dogol. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis ngungrum marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidheman liwat kincanging alismu kemasan
Ya, yuk tarik ki yo. Urip ana kutha. Kene ora dikancani banci loro ya iso rampung. Kok ra murup. Wis men rapopo. Yo sing pungkasan, yo Ibu Prastiwi. Iya. Kita siarke sele kaya panggung hiburan kae lho. Oke, ladies and gentlemen, kali ini hadir sebagai artis utama pada kesempatan malam hari ini. Guest star kita, Ibu kita Prastiwi Mungil. Ayo. Bob. Ki arep omong apa? Oke, mau penonton di. Selamat malam semuanya penonton. Selamat malam. Pri, penonton buri ra ketok pri ben ancek-ancek pri. Biar penonton yang di belakang biar juga terlihat. Yang di belakang apakah sudah kelihatan? Jangan tertawa. Kok malah tertawa? Oke, minta lagu apa? Ya, saya Prastiwi mau membawakan lagu Liwong. Dari mana Prastiwi? Dari mana benek kono? Oh iya. Dari mana? Alamatnya? Dari hutan. Piye? Sapa sik nyuwun? Sik nyuwun sapa? Aja dilali-lali ndol. Iya. Aja dilali-lali ndak. Edan. Ndoli sinten ta Bu jane Bu? Biyen bendol, dek cilik. Sing bendol napane? Zaman cilik. Oh. Biyen macan sirahku ki mburit gedhe kae. Kuwi biyen nek ngundang aku ya ndol ngono kuwi. Nek saiki muni ndolne ora tak bayar tenan. Lah saiki wis piyayi aku. Piyayi luhur. Ya sik tak golekane. Heeh. Mana sing nyuwun? Oh, saking Mbak Rizal kali Mbak Ika. Ya. Mbak Risa kali Mbak Ika. Mas Rizal karo Mbak Ika saka Halim Perdana Kusuma. Sing nyuwun saka Jakarta. lapangan terbang lho. Mesti ono duwite aja tok. Mesti. Ayo kene. Ane tak kek tatin mau tak. Wah, ya ku urusanmu. Jaku wae pimpinan ya. Ya. Neng meneh. Kowe iki pimpinan apa Bang Plecet? Kok petong banget iki. Lah yo kok ngitung tuna rugi bati untung ya Mak ya. Bang titil lho. Terus iki lagi dijukukke rasa cerewet. Ya, tak anteni. Ditenteni sik Mak apa do nglakoni ku Oh, Sadar. dedeg piadekmu wak banting ambiar. Wingi wis tok banteng. Wis tok lumahke ra tok bayar. Alah. Wis dibanding dilumahke ra dibayar. Wis mlumah ra dibayar. Alah, mbok jane kajenge men dirubung laler, Mak. Gilane lho. Nah, ditanya mau ana 300. 300 apa pira? 300. Ora tok catet ta. Soale kowe iki dalang nyatutan ya. Nya, Terkontaminasi Marai Mbak Tatin apa penyakit ora tuh. ya, Le? Ya ampun. aku wingi nyinggake ditmu 200 e gatelen sedina ya. Ngono tak ukurne. Nyun sewu ya. Tak ukur dhewe penake ra jawab. Ya ampun. Nganti ngolet-ngolet ra. Apa kok gumun, Mbak? Njenengan niku nyun sewu ya Nggih, arep penyen Ibu. kalih Pak Sinon iki kanca wit cilik. Nggih. Ampun sok kulinten ngendika nek Pak Sinon niku nyatuti Lah dite sing anu piye? ngono ya kepanen to ya. Lah apa? Guntinge landhep ngono ae. Lah niku tenan nek Mbak Mimin. Walah. Walah, niku pokoke wis alot atos. Alot mboten. atos. Ril sepur. Walah. Terus sepur nabrak ndasmu. Kok nek kewiyak nesu. Ora usah nesu. Ora, aku ora tau iso nesu karo kowe. Aku tok unekke apa-apa ki wong kabeh wong piyai semene iki do ngerti kabeh. Omonganmu ki ora bakal dipercaya. Nek mung sik ora percaya kowe ora apa-apa. Tenan? Tenan. Berarti esuk bengi ora mangkat. Ngopo ora mangkat?
Ya mangkat butuh ya. Kok wani karo aku? Ya ben. Tua kok. Tua kowe. Wis tua aku kok. Tuwa kene, Mbak. Kene Nggih. soalnya kene aku ajar mayang urung bener wis nyindani nang jejer dalang kene iki kemayu banget biyen. Biyen kene kira ana rambute kok. Lah kok saniki nukul. Gundul selis-selis kae terus kene gelungan tok iki aku iki tuyul. Terus digenahke karo bapakku iki Mbak Yumu. Oh, kok ngono bentuke Pak aku ngono. Mau ora tukul rambute terus terus dinae minyak samin kuwi. Minyak roti. Ya Allah. Bareng tangi esuk jarene tukul bod dirubung semut. Gusti Wah, kudune palikan ya nduk untune ketek ya untune ketel rambute ketel bareng tambah umur sudah kok iki walikan sik. Kula walikan. Kula seneng kuwalik, Mbak Mimi. Oh iya. Kok. Aja salah persepsi ya, Mbak. Waduh, gaya kata-katamu saiki mundak persepsi apa? Salah duga. Ora persepsi ki nek mangkat lanang wedok loro ning pasamuan. Persepsi ya dul. Dalang kok goblok. Asu. Aku mau darsek nek musuh sak siji iki. Milenial kok goblok. Persepsi ora ngerti. Aduh, gur trimo kewirangan ini. Aku ra melu-melu Pri nek musuh Bu Prastiwi. Ampun, Mbak, niku urus. Aduh, lumayan ayo lek dideruki lek aduh yang ngerokok Ayo kok dhewe. pada. Aku ra ngerokok jolke Indomie ya, Pri. Mboten sah melu-melu niki urusan intern. Oh, intern keluarga. Intern Iya, ayo melu rano nyanyi ayo. Ayo aja guyu. Lah, nyambut gawe kene. Oh ngejak anake wedok, ngejak bola kowe ya. Iya. Nduk, kowe udut ra, Nduk? Udut apa ora? Kowe udut. Oh ya, ding sing udut mah wong wedok. Sak juta ya sing ngerokok Aku ya udut. Lah aku ya ra etuk apa-apa no. Ya nyok kowe ra apa-apa no. Kowe udute mbakone ning jaba. Yo jamel. Saru po. Ora saru kuwi. Lah napa wong mbako teng jaba udute ku ora nggih teng jero. Dok nganu ke lho, metu nggon kleber. Nek sing ten jaba ku jeneng wong susur, wong udut. Gemes aku. Ya ampun. Ya. Kowe gemes apa, Pri? Nggih. Tulung sisanke aku ya gemes tutuke ndase. Alah ya Allah. Ya, Liwong, sing apik ning joget. Siap, gerak. Ora tak siapke. Jang kanan, gerak. Dasku nih, dasku. Dase wong tuwa iki. Ya ampun Ibu. Bu. Manut Pak Dalang lho, Bu. Iki dase wong tuwa nih. Manut Pak Dalang. Sing salah niku ra nikine jenengan. Kudune jinjit sithik ngeten. Ya Ganti lek men sing nang kene. Ya aku dibaleske anik to. Kowe ling ngenyek aku sak kayange. Iya, wis ben gak apa-apa. Yo, dados Liwong, Mbak. Bu Prastiwi leader. Arepa cilik bulldozer iku. Sampe ngesuk wong loro e. Bu Prastiwi leadernya monggo. Mboten iso lor iki mau wong tuwa. Solikin nganti ngecas eleng ngemat. Kepengen apa kowe? Heh? Kon joget, Bu.
Jenengan iku Gelem tenan iki. Mas Solikin mendel kok iso kena kira ya malah. Pengen sajake. Pengen gajul. Ono lho sing selera tua iki. Oh, ya Solikin. Menggigit nene aku. Ya. Sabtu bener. Mungkin Gusti ngelani tresnaku bakal ginawa mati. Ayo yo. Dawet cendol, dawet sanggar, cendol cendol. Dawet dawet Cendol cendol. Cendol cendol. Cendol dawet sanggar. 500-an. Taruh. Gak pakai kertas. Zero numpak 5, 6, 7, 8. Tak kita kita. Tak kita kita. Tak kita kita. Salalala. Hey hey. Ayo meneh. Oh meneh. Dadi wong atiku. Hei. Titik-titik dolon. Dodo ati ritan siang Kesel ya cah, wong tua dienggo dolanan. Wong kesel kok mesti obah. Kowe yang ngerti dang kentung-kentung kok mesti obah to? Aku seneng obah e. Ngene. Meneh. Oh, nganggo dolanan meneh ya. Ngantek brabas lho, Lek. Ora aja nggo dolanan kowe iki. Langsung wae aja didolanan. Alah. Bu, Piye, Mbak? tontonan orang dewasa. Nek langsung iki nganggo kecethit bareng lho, Mak. Aku kan tiru sampean. Pemanasan sih. Wah, aku nganti mau ngegagas kok nek Rasa digagas, tak gagase dhewe. Yo. Sabtu anting saiki gaweane nyambut gaweane ming. Ya apa ora? Pak Bambang tuh gedang itu tugel ceblok. Ya apa ora? Waduh. Kowe ngene iki bayaran ya Ting ya. Iya. Ya, terima kasih semuanya. Sakarmu, anu sakarmu arep minggat sakarmu. Ngapa kok klitar-klitar nyedaki aku ki? Njaluk tambah. Ora iso. Ora iso ya wis. Wis ngunekke aku bendol barang. Nah, medal tenan ora? Biyen. Oh, Saiki wis bagus banget aku. Kon. Iya. Niki kabeh do ngangge kerudung ya. Menyesuaikan. Wah, sindenku cantik-cantik nek do nganggo kerudung. Iki cantik-cantik. Di cantik balik banget, Pak. wajahmu tersembunyi. Kau cantik alami anugerah ilahi. Ini kerudung putih. Putih tenan ta? Iya putih. Ora aku yo ana lagune to. Lah lagune saka Soneta, Mas. Oh. Soneta iso kok ngendi? Saka ya Omah Rama. Lagune ngono kuwi mau. Nggih. Heeh. Di balik kerudung
wajahnya tersembunyi. Ya. Kau cantik alami. Oh iya. Nek buatan kaya ngopo terus ini? Nek buatan sing kaya ngopo? Teruse. Rasah diteruske. Oh. Aku nek bangsa dalem-dalem ki ra tak teruske. Oh nggih. Entah. Iya. Seneng cah cilik-cilik ki aku dadi kaya enom meneh. Sapa? Pripun? Aku terus kelingan dek zaman kuliah. Oh, pun nate Sampeyan kuliah. iku kuliah wae. Lho, Nang endi? lho. Aku berjuang lho, Mas. Oh, berjuang. Oh sik wong ki mau kuliah kok dadi berjuang ki piye maksude? Berjuang nang nggon kuliahan. Oh, berjuang maksudnya wonten berjuang kuliah. apa ning nggon kuliah? Lho, melu gawe gedung iki to, Mas? Oh, tak kira kuliah. Oh, meng laden tukang to. Kuwi wae harian, Mas. Oh alah, wong aku ngerti sejarahmu, kowe iki lulus SMKI terus wis kok kuliah. Ora ngerti to. Aku nang luar, Mas. Oh, di luar negeri. Luar. Heeh. Weh, Ngopo ya niku? syukur. Kuliah gian. Luar muntilan. Luar muntilan. Seneng aku. Nggih. Ditelok. Iki kalian dipun surasa nawala ya saka kelompok karawitan Gending Bahana Universitas Ahmad Dahlan. Sugeng dalu bucange kami dari komunitas gamelan mahasiswa UAD Gending Bahana mengucapkan selamat datang di kampus UAD tercinta. Luar biasa. Serta kami juga mengucapkan selamat milad bagi UAD yang ke-59 juga buat PWKS yang baru saja channel Dalang Sino yang baru saja milad pertama, semoga semakin meningkatkan subscribernya dan semakin bermanfaat. Amin. Selamat milad untuk PWKS yang PWKS. ke-6 yo kagem bucange warga laras semoga pinaringan bagas waras rezeki tambah makatah-katah amin. Kagem Mbak Elisa, kamu adalah semangat kami berlatih gamelan Mbak Elisa. Terima kasih. Semoga tetap semangat. Ning kene iki akeh wong budaya ya Pak Seno. Luar biasa ya. Kabeh sinaune ya apik, berintegritas moral dan intelektual tapi ora meninggalkan budaya. Betul. Lah iki lho kowe nganti dicatet Mbak Elisa kamu adalah semangat kami berlatih gamelan. Oh. Lah kalau mongso kowe rene sampe ditutuki karo iya. Tapi memang kok luar biasa loh mahasiswa UAD niku. Niku mboten namung budaya tapi juga humanis. Saya punya program buat anak-anak TK bagi-bagi buku. Mereka juga ikut ngumpulin Pak Seno. Terus bantuin saya beberapa kardus itu luar biasa. Oh nggih, matur sembah nuwun kagem para. Nambahi semangat. Ya, Mbak Elisa. Ayo kaya rebab kok ya kowe iki. Kok rebab? Kok Dadi sakit? marai semangat. Semoga gamelan UAD bisa seperti Kiai Guntur Angin. Guntur Angin. Wah, ayo. Jenenge gamelanku ki wis Angin. iso kondang ya. Iya. Guntur Kiai Angin. Guntur Angin. Pakai pertama langsung kukut. Iya. Nanti Wali kota. anu kantor wali kota. Iya. Langsung luntur pradane ilang. Nggih. Saking Adef Sultan Banjarnegara, selamat ultah ke-6 PWKS semoga semakin solid. Salam seduluran saklawase untuk komunitas PWKD, BKWK, Wijoseno lan Pendowo. Nyuwun lagu Tole Tole Banyumasan. Mutiara. Wah, iki. Heeh. Okeh nawala. Wah, temumpuk pirang-pirang no. Iya. Matur suwun. Nggih, Pak Seno kula Fajar, kula badhe nyumbang laung nggih, Mas Fajar iki sing tunanetra. Iya. Ora apa-apa. Nyuwun tembang sambung wanci dalu ingkang nembang Mbak Elisa Urkaros Alaso. Kintun salam kagem sedaya keluarga BKWK. Budaya kesenian wayang kulit ing pundi papan mugi tansah guyub rukun seduluran saklawase lan nyawiji budaya Nusantara. Derek mangayu bagya milad UAD ke-59 lan PWKS ke-6. Mugi-mugi tansah ngrembaka lan nyengkuyung dhateng seni lan budaya saking mae-mae BKWK. Pirang-pirang ya mak saking Bapak Moko The Seven Stone. Waduh. Padang Sari, Banyumanik, Semarang. PWKS Semarang Raya nyuwun lagu Gerajakan Mbak Anting. Katur hari ulang tahun PWKS ke-6 PWKS Semarang Raya Ibu Siti Fatonah Suratmi lan keluarga kawuhan ngisor Ndukun Magelang Jawa Tengah. Ya.
Ana meneh wis akeh no ya. Alon-alon ya Mbah Siono sabar. Aja sabar mawon, pun santai. Dari Pak Etole, oh nggih, Pak Fauzan iki nek ora kleru Camat Banguntapan untuk UAD semoga tidak hanya lebih baik dari tahun kemarin, tapi juga bisa lebih baik dari yang lain. Amin. Salam Jaguriko, ya. Liyane eneng meneh. Aku nek kokeane iki malah sok lali lho no. Iya. Dari Mbak Mas Rizal, Mbak Ika, Halim Perdana Kusuma Jakarta. Selamat malam. Jumpa lagi mumpung masih di Jogja karena besok sudah balik ke Jakarta. Minta gending lewung yang membawakan artis yang fenomenal. Ya. Ibu Prastiwi. Oh, ya. Semoga UAD makin jaya, Kisino sehat selalu, panjang umur, amin, amin. Ya. Mah kerundang. Ya lumayan ning menurun. Kok menurun piye? Mau bengi lewong 300 kok saiki ming 200 iki. Menurun ya. Ora apa-apa no. Ya. Matur sembah nuwun ya. Ayo Elisa, kowe arep atur apa kagem para kadang-kadang UAD lan PBKS. Ya. Derek mangayu bagya nggih niki milad UAD ingkang kaping 60 kurang setunggal. Sik. Pripun ta? Bahasamu iki piye? Angel ning nganggo basa krama, Pak. 59. 59. Kuwi basane ora nganu ngoko ya padha 59, nek krama ya 59. Ngerti nek ngoko karo krama piye? Lah iki lho, luar biasane basa Jawa iki nang kene. 59 ya 59. Lah kan luwih keren nek luwih krama 60 kirang setunggal lho. Wangun halus. Kok kirang setunggal? Yo. Yen ngono kurangane kowe jonggrang. Malah dadekke jonggrang. Ora ana apa-apa kok ngerti dadi jonggrang iki. Lah wong swidak kurang siji. Heeh. Ya ora kuwi pancen basane Jawa wis ngono kuwi. Ya sami nggih. Nggih, semoga ya dan semua. semoga PWKS di seluruh Indonesia. Ini semua jadi satu ya, Mbak? Jadi satu. Saka ngendi-ngendi wonten saking Kebumen, Kebumen, Cilacap, Banjarnegara, Semarang Jawa Raya, Timur, Jawa Jawa Tengah, Timur, Jabodetabek, kabeh ngumpul dados setunggal. kuwi nandhake kerukunan, guyub rukun. Oh nggih. Ning kok ora nanggep dhewe ya PBKS-e. PBKS esuk wayangan dhewe. Oh, tetep wayangan. Bulane bulan Maret. Oh iya. Maret nggih. Sakniki dadoske setunggal kalih UAD. Mugi-mugi sedaya budaya saged berkembang. Mahasiswa UAD bisa menjadi teladan, bisa jadi pelopor, bisa ya wis ngono kuwi lah. Ha iya. Kuwi omong ya ngono kuwi lah ora. Jare kowe iki S2 omonganmu ya sing jelas kok ya. Iya, tapi pancen ning kene iki berprestasi soalnya ben taun kuwi mahasiswane 17.000 doso. 17.000 Pak. Oh, ben taun. Terus kene sing S1 wis tenang ya kono S2 mah ngawur. Aku S1 aku. Oh, jenengan S1. Sih ono. Nek S loro ya. Sisih. Nek S loro ya se ana solopok ngono. Nek S telu Kentir. Ya ora lara ati ngono kok. Mboten malu, mboten tau lara ati. Wong kula niku kok sedikit emosinan. Wah. Ampun emosi, mboten pareng emosi. Neng kene iki menghibur. Lan PWKS iku uga kanugrahan. Nggih. Pikantuk utawa kanugrahan lho entuk anggota kok rektor lho. Wah, ya iki berarti kudu diplonco sike, Pak. Lho. Lho, anyaran. Aku mbiyen wae angel dari PWKS ki abot lho. Heeh. Aku mbiyen tak rewangi nganggo anduk, nggawa ceret, nggawa kloso, nggo nonton Pak Seno. Abot. Zaman kowe rung dadi sindenku ya. Mesakake ya. Seno, kudu banter banget lek muni. Lah iki langsung dilantik dadi pembina ya Pak Rektor. Heeh. Ning Ya, malah luar penak biyen to. Kok saged? Seno. Saiki Pak Seno. Saiki Pak Seno nek riyen Seno to. Nek ora Saiki kowe nek tadi bayaran aku. Bayar wae ora usah mikir bayar. Ayo iki ana sing nyuwun sambung wancin dalu sa, kowe sing nyekar. Ya, monggo. Diaturake kanggo buka suasana. Ya. Gusti Yuda ya lenggah. Uga mengucapkan selamat ulang tahun kagem Gusti Yuda. Gusti Yuda. Mau bengi Gusti Yuda ulang tahun. Oh iya. Selamat nggih Gusti. Mugi-mugi saged dados pengayom sedaya PWKS. Acarane apa?
Nyanyi-nyanyi we blero. Ayo. Nyanyi-nyanyi ora nanggap wayang ya wis ora apa-apa. Ya ndamu lilin. Hah? Ndamu lilin. Ayo no ulang tahun kok ya. Ora kaya kowe ulang tahun kok ndamu oncor. Hah? Aku malah damon-damonan ya, Kak. Mangga Mbak Elisa. Mangga Mbak Elisa. Senadyan to tangkep bumi langit prasetyanku tan kinggang rikma. Ya, sindene saiki alus-alus. Iya. Mergo nganggo kerudung. Ning anakku tak penging nganggo kerudung. Lho, kok dipenging dos pundi? Wis aja nganti. Oh, nggih. Sebabe lanang kabeh kok. Oh. Sing kudungan ben bapakne. Gundulmu. Nawan ta? Lah gen gundul le dikudungi. Ah iya. Monggo. Lani mas kang gemesake yakti pengen tak Uga PWKS Jabodetabek iki ya monitor saka daerah kono no. Ya. Mengucapkan ulang tahun ke-6 kagem PWKS. Selamat milad ke-59 UAD. Oh iya. Semoga tetap guru sae, guyub rukun sak lawase. Salam budaya, salam guru sae. Ketua PWKS Jabodetabek menyalip Bapak Mas Putra Nuswantara. Ya. Nyuwun lagu Tembang Kangen ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Wis ditransfer. Oh iya. 500.000 kagem Mbak Tatin, 500.000 kagem Pak Seno. Wah iya, ora apa-apa, Mak. Wis. Kowe iki rumangsaku meneng ora nyanyi ning entak-entuk wae. Kaya ngene iki bejane pimpinan. Ya. dan kakungmu tan lila mesti Loh, ini luar biasa. Derek Mangayu Bagio milad UAD ke-59, HUT PWKS ke-6 dan HUT Dalang Seno Channel. Streaming yang pertama, tambah berkah. Salman Pretoria, Afrika Selatan, Dubes RI untuk Afrika Selatan. Oh iya. luar biasa tekan Afrika. Nggih padha kali niki UAD niku nggih kathah kerja samanipun lho Pak Siono. Nggih Eropa wonten, Afrika wonten, Asia, Australia. Kowe lah nyusul meneh. Waduh, lah kok nyusul. Saking Dubes RI untuk Afrika Selatan Pak Salman Pretoria. Kalau bisa Pak Siono mau saya undang di Afrika. Terima kasih sekali. Acarane arep dipakake macan. Dipakake macan, Mbah, dos pundi jenengan? Aneh kok dadi selilit. Ha wong kok cilik sing pakake macan. Nggih. Nek ngetok dhuwit. Sapa? Non? Oh sikik to. Walah, nek dipakake mah ra entuk dhuwit. Oh, etuk iki. Nggih, sampun kula tampi. Wah, elok iki. Ya, saka sapa? Saka Pak Petro mau. Ya, Dubes RI untuk Afrika Selatan mau wis masuk neng rekeningku. Oh iya, matur sembah. Kagem sapa? Kagem Pak Seno apa kagem Seono? Sabar nggih, Mbah. Hah? Sabar, iki nggih. Nek kok kan duwit ki ora apik. Oh, mboten sae nggih. Wong ki sik penting ana kebutuhan kelakon. Oh. Nek turah sok aing-aing sira. Berarti Pak Seno niku sok aing-aing nggih. Takonono dhewe.
Pripun, Pak? Engko aku darani fitnah. Ora usah tok percaya, ming cangkeme dagelane kok tok percaya. Nggo ora dalang aku ya ngonekke cangkem lah ya. Awang kalah posisi. Ora apa-apa. Sesuk anggere aku ndagel ana bintang tamune dalang awas. Ya ora ana dagelan kok bintang tamune dalang ki cara ngono. Mula ya ora entuk duit kok. Yo, terus. Ya Mbak Alisa. Kandeking pang grahito angel nggonku Bapak Wakil anu apa jenenge Bapak Bupati Bantul diwakili penyanyi Bapak Sunarto. Oh iya. Matur sembah nuwun. Wis kepareng rawuh. Ya. Wis dikirim nang rekening. Sabar, Mbah, mboten kok, sakniki mboten. Ora. Langsung. Yen lino sambung kumong wanci ratri Ya. karya usata Ya. Ya. Sing gedhe monggo. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas bebujan sambung kumong wanci dalu Gender Gambang saremo Rakrungu. kawan karwamu Tak ngerti deh. Mung. Ya. Ya. Neno. Kang Mas Kang merati desake mure lestarine Ayo. Kang ana engkang yaruhe nyopong akibat Yo tibake lancaran suwuke grupak. nyora ika kang wis rono Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek